Mambuke hong ini Mbak Niken ibunya Sinden, nek Mbak Hindi ibunya Sinden, bapaknya Dawan. Coba kudune di atas rata-rata. Sabar ya, mungkin belajar nih gue kurang gelap karena nek pendak tinggalipun tak belajarin nang sedolo. Ini malah rusak belajar tak jalan. Ayo. Suara apike ngene ya, Bro. Ping bodene kowe dadi bojoku tak gawe nomor 5. Omah doro. Jarangku kurang nang omah. Kagulan doro napa? Oh, apa ya doro aku doro larang-larang kowe pamane apa kowe nyanyi nang kene tak kowe doro siji kowe doroku. Nyanyi ning wis 10 panggung. Niki nggih biasa. Masih tak keluar manuk. Keluar empret. Bani kan? Salam. Apa panjenenganmu kowe ngerti bedane apa? Wong bal-balan Wong bal-balan karo wong lanang. Ora ngerti. Apa bedane wong bal-balan karo wong lanang? Nggih beda. Apa? Yo bal-balan wong lanang yo wong lanang. Ora. Nek wong bal-balan iki nang leboke sing mlebu bale. Nek wong lanang nek bal-balan sing mlebu wonge bale loro ning njaba. Kaya sampe anak mlebu wis gawane sobat. Ya kali gawane sopo sih. Gawange nek wis gawang ora apa-apa. Wayang ini harus totalitas ya, Mbak. Nggih. Ayo. Harus saru ngoten to. Iki rasa ora payu. Sawan menyang kotak Yogyakarta. Selendang kuning kang saking suara kurang semono suara
saking anu Mbak, apa ya, aura panjenengan itu luar biasa sampai menghipnotis teman-teman Yogo. Oh, ini membayangkan Mbak, itu baru suaranya, turun gininya gitu loh. Luar biasa. Suaranya kok koyo kuwi. Beda karo bojoku sing nang omah. Oke. Apa kuwi? Bojone omah iki lho. Piyogo kuwi lho, piyogo. Aku nang omah karo ibuku. Siap nggih? Iya, siap. Ayo.